ini lembaga resmi, telah mengeluarkan surat bahwasanya tidak ada anak cucu Wali Songo. Jadi kalau ada orang sekarang ini, yang sekarang-sekarang ngaku cucunya Wali Songo, itu nggak ada. Sekalipun ada dari pihak ibu, bukan dari pihak abah. Kalau dari pihak ibu terputus. Tapi Kyai Jogeman mungkiri nasab Songko ibu. Mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Niku Banin Najah. Jadi eleng-eleng dadi Nabi lahir dan besar di komunitas abahnya, tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya ngene Jogeman nyepelano nasab saking nopo ibu. Mulane Mbah Mun sering dawuh aja geman nyepelekno nasab sangka ibu, nggih, aja geman nyepelekno nasab sanging ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi nabi ku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab kok bapak iku donggorohno nabi termasuk Abu Jahal, Abu Lahab nasab kok bapak. Bareng nabi hijrah di rumah keluarga sangka ibu. Iku pangeran. Terus pangeran sing gawe isyarat lala kampuduti abe nabi ning Madinah. Sedurunge Nabi hijrah itu didesain, ditakdir abai Nabi kabudut itu muni di rumah Banin Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah itu sing rumah gih Banin Najjar. Ku pangeran jadi nasab resmi ku bapak, tapi Allah iku ora iso ngilangi, ora kerso ngilangi fungsi nasab saking ibu. Ya, jadi eling-eling jadi Nabi Muhammad nasab ku bapak. Kan wong Quraisy dulure Nabi kabeh nasab saking bapak. Nasab saking bapak ku sing masyhur loyal namung Abbas bin Hamzah, napa? Abbas bin Hamzah. Nah, saking ammah wonten Sofiyah, namung tiga sing terkenal. Misanan wonten Sayyidina Ali, tapi bisa dihitung. Tapi sing gorohno Nabi hampir mayoritas tiang Quraisy. Zaman iku ya. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin bagi Nabi, bahkan sedurunge Nabi rawuh wis mukmin. Mulane Nabi rawuh langsung tolak al-Badru ahli namarga wis iman. Dadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwahi wis iman. Iku pangerane. Mulane wingi kula matur, Mbah Mun sering dawuh ora ana kitab madae ning bab ilmu sebaik berjanji. Kitab madae ngelam Nabi sebaik napa berjanji min haisul ilm dari sisi ilmu. Mergo wau Nabi hijrah teng Madinah. Delalah abae ya disarekno teng Madinah. Sing rumat abae ya keluarga sangka ibu. Kok sing iman mbek Nabi langsung nggih keluarga sani. Nah baru top kosaniyah setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman. Iku wae mendekati Nabi wafat. Gini ku idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinil afwaj. Dadi imane suku Quraisy mayoritas iku sakwise Nabi menang. Cara Jawa kaya tunggal wong wis Nabi menang. Sementara imane Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane pangeran, ya, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fakilah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi kaya jogeman mungkiri nasab sangka ibu. Mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Ngene iku Banin Najjar. Mulane napa temen iki tu via bil Madinatil Munawwarah. Dadi zaman iku pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulih neh, mulih ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, sareane ning keluargane ibu. Paham ya? Jadi sempurna Nabi cara bilur walidan sempurna lahir ning keluargane bapak, ngene iku teng kusuku kupres, wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Koyo zaman abai ya wafat ning Madinah tu via bil Madinatil Munawwarati Abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adiyyin minat Thaifatin Najariyah. Ijtaza maknane ngliwati ya, lewat. Dadi pas lewat gerah akhirnya terus dirumat mbek dulur-dulure. Sampai sakulan terus kapun. Mulane paspor bahasa Arab rija risalatut tajawuzat surat apa transit surat transformasi dari antar negara. Mulane diarani majas. Lafat itu nak hakikat itu jenenge hakikat. Misale asadun diarani macan itu jenenge lafat hakikat. Te asadun dimaknani rajulun suja'un, lelaki yang kendel itu jenenge majas. Berarti melewati makna hakikat. Nggih, melewati makna hakikat. Jadi, ya, dadi terus diikutkan wazan ifta'ala dadi ijtaza, napa? Ijtaza, melewati.
Jadi pas lewat teng Medina, Sayyid Abdullah gerah terus dirumat keluarga besar Bani Najjar. Wa makasalan manggon sapa Sayyid Abdullah fihim ing dalam Bani Najjar manggon sahron ing sakwulan sakiman haliger gerah. Yu'anu nakang podong rumat sapa Bani Najjar sukmahu ing gerai Abdul Abdullah wa syakwahu lan lorone Abdullah. Ya dari kata Yu'ani terus Yu'anuna. Jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh sampai kapun iki pangeran ya. Jadi iku wis koyo ngono isyarahe pangeran lalah nabi wah bae disarekno nang Madinah. Nabi akhir ya disarekno teng Madinah. Dileng-elenge dadi nabi lahir dan besar di komunitas abahnya tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya ngene jogeman nyepelano nasab saking nopo ibu. Lan kena rapi aja asal wedok, tapi napa payune asal wedok wis ora apa-apa wis. Paham ya, jadi walhasil itu ya semuanya kersane pengiran ya semuanya kersane pengiran ya serau usah protes, semuanya kersane pengiran jadi nasab resmi kok abah tapi kanjeng Nabi koyok-koyok diling no pengiran lelah balik-malik dengan Sayyidah Fatimah orang no habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu jadi itu Fatimah itu Zahra itu pengiran kabeh yang kersane kabeh habaib itu kanjeng Nabi gelem-gelem itu lewat seorang perempuan ini Fatimah Az-Zahra. Yus ngono pangeran kersane.